Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Dupa Kamas. Malu pemirsa, seperti yang saya ingin mang bareng Benedict Jojo. Sama sayang, iki nganu pemirsa di Jojo Nintal TV. Aku baru resik murah sejeding. Terus yo resik ah segala macam dapur buat sampah ya di leren. Masalah lagi aku kadang kalau lagi yo bar subuh langsung tangi nyuci, kadang kalau yo keturu jenenge uang pemirsa bersaur. Iki aku nunggu paketan pemirsa, paketan baju nyicil sithik-sithik winginane wis dik jojo tak tukokno online, tapi lali tak konten mari pas kuwi bancaan gune baru rewang yo ambek ngomong barang paketane teko iki kok yo lali ora tak buka ora tak unboxing tak konten aku ki lali teko wis leren terus ngopeni nggo buka. Nah iki sing nggone dik jojo pemirsa sing peseni Mas Anto aku ki gak ngerti lho loro ki aku di WA aku rire terus Bu tak transfer iki engko nganu nggo klambi anak-anak. Oh, tapi gak bareng. Nah, ini gue ngedek jojo. Gue pilihannya Mas Anto. Jadi ini bener-bener aku sudah celengan. Terus di gue Mas Anto di set. Terus di joli. Terus gue tak joli tak tukang aku ambil, Bu. Ini baju nih, pemirsa. Ini Mas Alek. Podo karo dek jojo. Cuma kok ora bareng padahal yo sak toko Mas Anto nganggo aplikasi online. Ini ngenteni ceritanya. Iki yo tak ceritane ben gak salah paham kan akeh yo ono sing pemirsa iki kadang yo detail takone iki yo tak ceritane. Zaman seorang aku duwe konten bahkan yo urung nikah karo Mas Anto. Mas Anto iki nek pas bodho iki yo menehi duwe wong tuane iki nek mene wong tuane iki bentuk duwe nek tante dini kan kadang nang konten ngekeki make baju macem-macem ngono ngekeki pakai sarong apa ketu. Memang Mas Anto kan biyen mulai iki seneng pokoknya anak emak nih dua-dua nih itu beda nek tante dini kadang ya barang nek nek bodo ngono. Nek Mas Anto iki seneng mene duwe nang konten sebelumnya nang konten tante dini tahun ini iki memang Mas Anto ngekek duwe ya pas duwe rezeki ngono. Nek aku iki gak pernah mengeng pemirsa ngekek ibaratnya Mas Anton dulu emang tak tau ngekei wong tua aku lah kini nek rezeki lah wong tua aku tak kei menurut aku tak kei podo mau cerita jadi aku ben gak salah paham kok mbak Ika beli baju kok maknya gak dibeliin kok salah paham meneh ya kudu sabar ngadepin netizen ki ono sing bener-bener kritis sekali ono sing detail ya kudu sabar latihan sabar ono tak ceritani kok ben gak salah paham nek Mas Anton tetep kadang yo ora di konten endur rezeki luwih yo wong tuwa dikeki nek ngomong jenenge saiki apa-apa yo laran yo mergawe kadang yo ono sepi ono ora yo kok jenenge jualan ora usah gak usah aduh aduh lah logikane wong dodol iki ono sepi ono rame ngono yo kok kae winginane aku duwe tabungan nek tak ngono kok ono baju anak-anak dienggo Mas Anto sik terus dijoli Mas Anto nggo nek aku ki yo wis dienggo yo wis ngono pemirsa cuma iki kok ngenteni aku di WA Mas Anto iki perjalanan lagi tekan kantor paketnya di daerah kecamatan Jiken yo karo kene yo aku ndundi lah Jiken kecamatan Sambung ke kecamatan agak kecamatan Cepu lewatin bikin kota antenane iki yo mohon maaf aku di iki lali pas rewang gune baru iki teko yo tak buka lho wah kok lali ra tak konten aku ngono tak kira iki bareng karo gune Mas Alek ngono delalah kacek pirang dino ngono ya wis pokoknya dunga naik rezeki ku lancar tanpa dikandani pemirsa pun ya seharusnya aku pun juga duwe seharusnya aku duwe YouTube duwe konten wong tua ki Mas Anto mesti menehi nek bodho ki raketang nek pas dikai bose pakai jajan ya duwe nama pakai jajan biar niku jamannya Mas Anto sik isek single nek pas duwe kayak kebanyakan yang nikah jaman yang nikah karo aku iki yo Mas Anto wes seneng dikai wujud duit mentan ngono no. Nek nek pas bodong kuwi. Yo nek gak pas bodolan nek rezeki luweh tak kono iki wong tuwa.
Jadi ngene lho prinsipe Mas Anto iki. Mentan kok terserah mak pete ditukokno apa. Lah ngene tak tukokno baju dening kok nek ukurane gak cocok karo mak terus mak engko gak seneng model ngene kan yo jagane. Dadi nek tega duwe mentan iki dadi terserah mak pete diwene apa sepenting wong tuwa dikeki. Misale ibu kula yo ngono. Pernah yo jaman biyen ibuku tak tukokno klambi. Aku ku yo ora karepku ku ngekek kejutan biyen jamane aku. Misale njupon pernah. Kuwi nganu. Ora seneng tapi meneng ae ngono terus ora yo jarang diunggung. Dadi misal ambil rezeki luweh mending tak ujug duit misal ngono. Biyen jamane aku sek kerja yo kok. Anu aku selali pemisah. Karepe ngekeki ngono. Pak adikku barang kuwi yo kadang nek ngekeki ngekeki duit karo wong tuane. Dadi wujud mentan terus rapet ditukokno apa. Mas Santo ku yo ngono kuwi. Pak es mak niki anake dua-dua niki beda karaktere tapi sepenting siji nyenengno wong tuwa yang gugur rezekine luweh ya pemirsa iki sing ngenteni paketane engko tak dulu seperti apa bajune barengan nek sing aku mbek Mas Anto ngono ora dipikir wis tuwek pemirsa dene engko mburine nek wis bar kabeh butuhane nek luweh yo tuku nek gak yo wis aku ku yo gamis terus duwe yo dikai makni dikai tante Deni yo pernah soalnya ngene lho Tante Denis duwe tapi wis sesek diweno aku. Kok Mbak Isma pernah duwe klambi sesek diweno aku. Nek aku ki karo Mbak Isma gede Mbak Isma, gede Tante Denis dadi aku. Entuk rezekine anu Mas isa apik no Mas bekas e dulur tapi sik apik ngono kuwi sa. Ya wis kita tunggu dulu ya. Moga-moga yang ndang teko. Sok nek nang Jepang ndang tak ono Mas Alek ben dibus klambi bodo pemirsa. Oke. Okay. Ini pemirsa. Paketane aku yo ora metu komone golek iki aku omarai jojo turu ben tak entenan paketane teko pemirsa alhamdulillah pemirsa barangnya Mas Alek iki teko iki Mas Anto pesene saka Pekalongan pirandino yo pemirsa kok paling enggak 3 hari nano ini kita unboxing jadi so tak lama Mas Alek nih aku pas nge-pon punya saya ya aku ngenteni terang-terang jam kita buka kanggo kakak Alek itu berjuni oke ya sedang ya gak keget gak kecilian hukum gue tetap iya orang mau naik kecilian ya tak pokok nomor marah yuk Mas Anto di pesen nomor kan kita kok kecilian yuk kita nomornya pemirsa masalah itu cilik dulur Bayo, gak kecilian, ayo kecilian, ayo lah. Kayak kecilian itu kok nonai. Ya wes pemirsa yo si Kimang, aku kido. Bayo lah kecilian. Anak itu gede pemirsa, cilik dubur mas Alek. Ayo. Ini tak cinta, ini sih enggak. Kita ini lah. Aku ni nak konok-konok kui yo, anak ulanang sing barep pemirsa. Kui tak jah mergoyo nek perkara lebar iki sedengan tinggi ne kadang cingkrang itu piye yo kependekan yo iki bajune pemirsa oh iki kok yo gak cilik nek tak delok yo demes dengan sing adike warnane biru jenenge online ki memang yo piye yo pemirsa
kadang ukurane kadang anune wis. Sing penting wis berusaha kanggo bodho anak kan yo pemirsa sing penting kuwi nek sing tuwek ngono ora sepiro mikir. Iki rodok mendung. Aku yo mumpun iki cucu turu yo mbek resik-resik iki mau. Terima kasih nang kontenku. Pokoke aja lali lek kamu sate kok kemas kepem, aja lali bersuara aku kan pateni terus kono kono anak ora bakal sepuro yo pemirsa iki mau. Nunggu paketan anak-anak. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.